Hego. Ibu dapur ke? Ibu tukang ubah-ubah. Ibu dapur tukang sulit-sulit. Jogetnya nang pawon. Nang pawon iya. Ya pancen sih. Apa urung rampung golek liwat? Sing gadah hajat. Oh iya, Pak RT. Monggo. RT monggo. Mriki Pak. Pak RT monggo. Pundi niki piyayene pundi? Derek beksan. Derek joget. Niki sing aku. Batik lengan panjang nggih, Pak. Nggih. Nggih. Pak RT. Ayo Pak, monggo. Ayo Mas, dicak mawon. Niki mike mboten dugi. Pak sinten niki pangapunten? Ayo Pak Devi. Dicak. Pak RT, monggo. Engkang kagungan hajat ya. Monggo Pak kula pun mriki niki lho. Nggih. Leres sing kagungan hajat. Saking lo gending kula mriki. Oh, ya, orang nang dalan. Saya ditolak mentah-mentah. Oh, ditolak saya. Ngapunten Mbak iki. Estu Pak niki mboten ngajo mangke saestu. Oh, nggih. Aman tentrem. Ibu dapur. Pripun, Bu? Goyang dong, masa jogetnya nang arep pawon. Yang panas banget nyong mikir mulane metu. Silar silih